Punika sang Gatotkaca kinon mapakaraka suta tekapira Kresna sang Parata maneher mamuji kasektenira punika to warnanira satring pringori Raden Gatotkaca. Lho kok pringori iki piye kowe kuwi? Pringgondani pringorine gatel kabeh. Nggih, Nding. Ora ana dalang kok nding iki. Piye? Kok nding. Menika to warnanira satring pringgondani Raden Gatotkaca gagah mriyayani otot kawat balung sapi. Lho. Ora ana. Ya ora ana Otot kawat balung mesi. Nggih. Lho ana dalang kok manut wayange iki. Komangkono tinggaling cinarita dalang baleni critane. Raden Gatotkaca satring pringgondani gagah mriyayani otot kawat didi balung sapi ning balung wesi. ya ora apa-apa. Iki teliti banget. Dalang rondo edan iki ya kok ngene iki. Raden Gatotkaca putranira Dewi Arimbi sponsor saking Raden Werkudara. Dadak disponsori barang. Nggih to? Lho iki piye? Kok takon wayange ra ya sakarepmu dalang kok takon wae. Dasar gagah mriyayeni Cinandra saking Mandrawa kadigdayanira Raden Gatotkaca jebles tanpa sirah, jejak tanpa sutang, jajan tanpa bayar. Ana apa ora? Wis. Gatotkaca kere ngono wae kok njur. Gatotkaca kok jajan lan bayar. Ana. Ana ta? Ana. Ya. Apa to kadigdayanira malih Raden Gatotkaca yen ngambah dirgantara wonten nginggil. Nah iya apa ning jero lemah ngambah dirgantara. Duel suut medhak nyaut memean. Piye iki ana Gatotkaca nayap. Ngobyek. Raden Gatotkaca niup saking nginggil medhak jelok medun nyemplung jugangan mendeti beling-beling. Gatotkaca golek beling. Teka mangkono ta Raden Gatotkaca ngemban dawuhipun ingkang Wa Prabu Darma Kesuma. Njagi tebis wiringing negaring Brata Pandhawa mbeta senjata tulup. Kaya wong golek manuk. Raden Gatotkaca yen nembe ngayahi tugas poso mutih hatan mangan gamping. Nek lumrahke mutih kira ora mangan uyah Mula barang kuwi. Gatotkaca ki ledek daya kuwi ya mergo mangan gamping kuwi mau. Ora mangan anoman. Nah ya embuh. Putih iki waton putih ta. Dalang lajengaken ngenteni eyeling wayang. Cilaka. Mangkono ta Raden Gatotkaca apa to sanjatanira? Gatotkaca iki ora nggo senjata. Duwe. Gaman. Gaman, Ding. Welut. Dalang iki rada edan iki. Aji Braja Musti. Setunggal. Wah. Kalih kaya wong jajan wae mingan. Kalih Braja Lamatan. Braja Lamatan. Dento ingkang nomor 3. Ingkang nomor kalih kagetan. Kulina tuku nomor dalange. Tunggal untuk anduk. Mangkono ta Raden Gatotkaca nembe ngayahi tugas ngemban dawuh. Tugasing negari Pandhawa sinten ta ingkang sampun wonten tebis wiringing negaring Brata Pandhawa menika warnarira Prabu Seteja Buma Nrakasura. Putranipun, bapakipun. Iki. Bapane manak ya iki ya. Saking mbokipun. Mangkono Raden Seteja putranipun Dewi. Sapa? dalang kok takon terus. Ngono wae iki dalang aksi kok. Lah saiki ora ngerti ngono wae. Putranipun lali. Nggih, pun ngoten mawon. Putunipun Begawan Nagaraja. Katigdayanira Prabu Seteja Buma Nrakasura yen ngetokken upas gunung dan upas ambrol. Wah, kok nganti kaya ngono kae. Segara dan upas mulak-mulak. Umop kaya wis. Ora umum kok. Oh ya. Ah yele. Kaya bayu digodhog.
Raden Setija Bumantraka Sura sareng semrep ingkang rayi Raden Gatotkaca ngedalaken adinira Wisa. Wisa wadah pitik. Aku jago kuwi kisah. Oh, salah sithik ora apa-apa. Dalange kumangkono to panggalihira Raden Setija Bumantraka Sura namung gadah cita-cita maju. dalang kemajuan. Awit sampun angsal instruksinipun saking Instruksi ngerti ora? Instruksi. Heeh. Kowe ngerti ora? Lho takon dalange. Wa Prabu ingkang Eyang Nagaraja menawi saged ngrebat Kukis Tunggarana. Ora mung panganane wae. Kikis Tunggarana. Nah, ngoten niku. Dalange kemeng boncang terus. Kikis Tunggarana iso perang Baratayuda Jayadimangun menang. Jayadimangun Piye ta? Jaya Binangun. Jaya Binangun menang. Mula instruksinira Nagaraja katampi saklek. Lho, saklek iki sing ana hubungane karo kuwi lho. Heeh. Heeh karo Honorarium. Nah, Kamangkono to pinanggih Setija kalian Gatotkaca. Wawan sabda omong-omongan badhe kerengan. Dalang kesel istirahat. Wayang omong dhewe-dhewe. iki wayang kulit apa wong to? Embuh. Lho nek kulit mesti ora iso omong. Heeh, pokoke mejen. Wayang kulit diselempiti wong. Kakang Setija. Suarane Gatotkaca kira sing gedhe kok. Sepiro ya plembungno dhisik to? Gedhe piye? Kurang gedhe. Kakang Setija. Nah, Digeden, Kakang Setija. ciliken, Kakang Setija. kalonen. Kakang Setija. Ababe. Kakang Setija. Ono ora Setija kok ono Setija lara untu ono. Kakang Setija. Opo Dimas Kaca Negara? Oh, wis. ora wae aku. Iki tekan kacamata. Iki ngawur iki. Kok njuk tak undang. Apa pengila negara ngono? Opo Dimas Gatotkaca? Apa wigatimu kuwi temeka ning ngarep aku, Kakang Setija? Kikis Tunggarana tak jaluk. Tok jaluk Heeh, wektu saiki. saiki. Yo peng. Lho, Iki piye ta? Wah, ora perang. Lho, iki oleh apa ora? Raden Gatotkaca nenekan Kikis. Lho, iki oleh apa ora? Wis tak critake mau mempertahanke Kikis Tunggarana ijo terus. Kikis Tunggarana tok jaluk, Kakang Setija. Kikis Tunggarana ora oleh tak jaluk. Ora oleh. Arep Ya ngopo wis. kowe? Ya meng ya wis. Piye? Ya wis. Wayang jaluk-jalukan mboten oleh. Dalang nesu wayang pendem sedaya. Ah, ngawur. Dimas Gatotkaca kadangipun Kakang. Opo Kakang Setija? Cekak gampenge Kikis Tunggarana tak jaluk. Ora oleh. Ora oleh. Ora. Kelakon tak templing sumyur kuandamu. Gigit pedhot gulumu. Kelakon tak juweng-juweng mustakamu. Untir gulumu. Iki le perang kapan kok dadi tantang-tantangan to? Le tantangan urung rampung kok. Oh iya, apik mencokot-cokotan Untir kan. tugel gulumu. Tak cokot dawer kupingmu. Tebak amblung dadamu. Tak tendang tekan Semarang we. Malane rasa ngebis. Ana Setija ming nendrangi wong wae entuk dhuwit. Iki piye? Kok tak tendang tekan Semarang malah rasa ngebis. Lho ora malah penak to tendang tekan Semarang. Nah ya gaweane nendangi wong wae tapi malah rasa nggo karcis. Kakang Setija. Opo Dimas Gatotkaca? Tok teruske karepmu. Heeh. Satriya tak contoni, Mbul. Dalang nyontoni wayang ra apa-apa. Kakang Setija. Ngopo ngundang ping pindho? Syukurne ora budhek kowe ya. Aku nganggo mic. Kowe wani karaku Kakang Setija. Ra. Aku ya padha wae. Ya mung padha kek aku dadi wayang mau ya. Sing tau deni apamu? Gatotkaca. Kowe ra wedi tenan karo aku. Kit ndingan. Lho,
Oh, iki setejo saka gunung kan bingen jak gelek. Ora ono sing mantep sejo. Mantep wae. Apa, Cok? Kok comine Gatot-Kaca iki njak piye lek ngundang? Ah ngene, Jo. Set. Gatot-Kaca, Opo Kakang Stijo? kowe ora gelem ngeneki Kikis Tunggorono. Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Sumben. Lho, sumben yo ora oleh. Tok terus ki opo ora Kakang Stijo? Manut. Wis kowe wani karaku? Wani. Tak tandingi kowe Kakang Stijo. Iya, tok. Iya. Tok. Ngeling. Iki pokoke gamelane gelutan. Dan ngeling. Kita ada ngeling. Iki piye ta? Nah. Sing emeh ki apane? Kecereke wayang kerak ngono to. Nah. Apa kuwi yang gedabul? Kowe to jebret banget. Kuwi gonge. Gitu. Anggrung. Gongkin anggrung gak? Lho. Setijo perang karo Gatot-Kaca. Kaca perang Gatot-Kaca ngundang balane punika to warnanira. Sareng Setejo kalian Gatot-Kaca sami ampen-ampenan. Apa? Antem-anteman. Antem-anteman. Rame Cinandra saking Mandrawa. Setejo kalian Gatot-Kaca gupak blethokan sedaya. Awit anggenipun perang wonten lendhut. Teka mangkono ta sinten ta ingkang samya dhateng punika ta warnanira tumpakanira Prabu Setejo kalian Raden Gatot-Kaca. Garuda Wilmuka kalian Wilmuna sami mebur andhap awit brondol wulunipun. Mangkono ta pangudas maranira Garuda kekalih samya takon tinekon. Wonten timbalan menapa Kanjeng Gusti Gatot-Kaca? Kowe ngerti Wilmuka? Dereng. Mula tak kandhani. Aku pasulayan karo Kakang Stijo. Kuwi tak suni bantuan kepiye karepmu kuwi, Wilmuka? Tempiling mawon. Nggo napa? Weteng, Moh kempuken. geger, Katosen. mboten sida mawon. Nggon selo nek iso. Wil Doto. Iya. Iki tumpak aku kemajuan. Iya. Kowe dantem nggon weteng gelem ora? Gelem nak gelem turu. Karo bendarane kok ora bosok. Oh, purun. Wah iki ya manuk rada edan iki. Waturi ngendel kemawon Gusti menawa mengsa kula dadine wil. Nek pancen kowe wani Mangsa saiki. bodho. Wilmu kok kabruken. Wah, nak ngabruk mboten wantun. Notol ngen brutu mawon. Nggon gurih ngerti aku. Notol iki cucuk mundi? Ah, cucuke dipasang rin. Lho iki kepiye manukku iki? Lah niki manut anu kok, manut sing darane, manut darane mawon. Oh, saiki ngene wae. Dimas Gatot-Kaca, Opo Kakang Stijo? timbangane isin mundur saiki leperangan ditutukake ayo. Terus ki. Ayo terus ki. Ayo. Wilmuka, Wilmuka usul dos pundi niki kula. ora apa-apa. Usul apa kowe? Wil dodo ajeng kula tempiling. Ngati-ati ya. Gatot-Kaca. Manukmu semono yo. Lho, Manuk iki aku kok ning kowe kira udu manukku to? Lho, Aku ora manuke Gatot-Kaca ta kowe iki dadi Tunggangan. manukmu. Ayo aku melu sapa kok kowe? lho ae melu mbokmu kono kowe. Wilmuka, Teko mangkono Atus to. pundi? Kancane Wani tenang yo cinarito karo gelising wong amunggal Wilmu. kawi. Tantanganira Raden Gatot-Kaca kalian Raden Setejo Wilmuka kalian Wildoto. Kasaru tedhakira Bathara Antarada saking ngendi? Wonosari. Saking Kayangan Jarungging Saloko. Kalian Simaira. Oh, iki lho. Pos tawonan terus donde bojo. Wah yo ben wis ngono wae. Tak kentung, blang gentak kentung. Lek. Oh, piye iki? Sepisan awake dhewe ming digalek iki. Elek-elek piye? Elek rencong baru tahu.
Kula tulut Eyang Naruto. Ulun Bathara Narada. Panjenengan Naruto, Eyang Naruto leres. Ki bojoku. Menika sima panjenengan. Iya. Kula peangsal. Wah, iki kok geragas banget sih. Cek dewa ayo dicabut. Lho nek barang ya mesti to kok bol kok. Aja ndridis banget kok. Elek. Kencang wardoyong lo. Eyang Naruto. Iya. Wonten wigatos menapa mrepeki dhumateng kula? Kayangan Jonggring Salaka ana gara-gara ming merga perangmu Gatotkaca karo Seteja. Inggih. Iki aku lagi srimpit malah mengganggu aku kaya. Nyun ngapunten Eyang Naruto. Panjenengan kok mboten saged mresani ngandhap menika kados pundi? Kesel. Kados panjenengan mboten saged dingklo. Aku ken biyen ra iso ndingkluk. Gatotkaca mula aku ra iso ngetke kowe aku. Inggih, menika artanipun sinten ingkang dawah menika? Endi? Lho. Bareng dhuwit kok njur iso entrodo piye? Ranono, Ndeng. Diajeng Nyonya Narada. Inggih kados pundi, Kamas? Kula lajeng kados pundi anggenipun ngaturi. Dos kalih. Nyuwun pangapunten, Eyang. Menika ingkang rayi kok mboten mawi anak-anak. Ya, kita ora usah ngurus bojone Narada ya. Ora urung ming bajul kita ya. Mbok ngaten, Eyang. Menika ingkang rayi mbok dipun elek-elek. Elek-elek, Yayi. Inggih kados pundi, Kamas Narada? Iki kowe ngerti dhewe le medhun aku mau malah kepleset. Mergo Gatotkaca karo Seteja do berik. Tok berik. Kerengan. Lajeng panjenengan badhe misah lari kekalih menika ngaten napa? Ra. Lajeng Tatu. Ora dipisah nek iso dipisah. Tak bisa apa ora diajeng? kula kinten mesakaken sanget menawi mboten dipun pisah Kamas Narada. Apa ora didelok saka dhuwur wae? Hah, kowe melu ndelok ya? Inggih mesakaken sanget mbok kados pundi saenipun murih kekalihipun menika Kae sampun ngatos. Seteja Gatotkaca do kurang ajar jarikmu kempiten. Mindak dos pundi to? Kae datinjen. Kok panjenengan kok anggenipun mresani kok setiti. Gatotkaca, Kula Eyang Naruto. tungganganmu sapa jenengane? Wilmuko. Wilmuko, Yang. Kowe melu Gatotkaca. Iya. Brondoli wulumu tanggo kok kowe ya. Aduh, atur Eyang. Lho kowe kira perlu dipun paring elek-eleke mawon Eyang. Kowe mbantu Gatotkaca ya. Iya, Eyang. Mempertahanke Kikis Tunggarana. Iya. Wil Tata. Duni iki. Mbuputi jenggot wae kowe. Kersanipun. Kowe cekak aos wangsulamu ya. Wah, wiwit riyen. Malah judek. Kowe iki kowe apik. tunggangane Seteja. Nggih. Karo desa. Dong layak. Nggih. Wah, karo Wil Tata. Nggih. Saman keng pundi le? Elek kembrobyos. Elek napa? Elek-elek kok kados. Kembrobyos untukku. Leker. Ya. Tegesipun elek-elek menika menapa Eyang Naruto? Elek-elek kuwi wis tetembungan ciri wanciku. Mula jeneng sira ora kena nerusake perang. Awit Kikis Tunggarana ki jane wis ana sing duwe, Sinten menika Eyang Naruto? sing duwe sing agraria. Lajeng ulun menika menapa? Ulun menika. Ulun iki aku ki ulun. Ulunen kuwi leken. Menawi kita Kowe iki punapi iki punapa iki basa kayangan. punapi. Mula kita ora usah padha peperangan. Ya diajeng. Inggih leres Kamas Narada. Kowe kok njuk meneng wae. Lah mangke kula menawi badhe nyaosi atur klentak-klentu. Ora, kowe ora tau kleru. Bener terus. Dimas Gatotkaca. Dimas Gatotkaca. Opo Kakang Stijo? Menika garanipun Eyang Naruto. Naruto. Seteja rung apa? Opo karepmu Kakang Stijo? Sae sanget. Dewa menika saged milih. Garwanipun kok rupinipun waduh kados tulup. Lho, Lho,
Menika mbok duka, Kamas. Ora duka aku dhewe kok lempung. Wong garwane diunekke kaya tulep kok kendel wae. Ya men aja nesu pokoke kowe bojoku. Mboten duka ta panjenengan. Wis. Kita mboya kena kerengan. Saiki kita padha salaman. Garuda salaman nganggo wulu. Gatotkaca Setija ora kena perang. Inggih. Derekno aku ning kayangan. Konferensi ning kayangan. Tegesipun Konferensi ngerti ra kowe? menapa menika? Aku ya ora dong. Rapat menika ya. Rapat ya. Kita ora padha kerengan. Luwih becik kita bersatu. Bersatu kita teguh. Bercerai kawin lagi. Kita kudu nganggo patokan semboyan Gatotkaca karo Setija. Mula jeneng kita nek duwe semboyan ora ngerti tekono marang ulun. Upaminipun wonten semboyan tong kosong berbunyi nyaring menika menapa yang Tong narasa? kosong berbunyi nyaring. Setija ngerti apa ora? Mboten ngertos, Yang. Tong isine tip. Tegesipun Tong isine tip. tong kosong berbunyi nyaring. Tong diseni tip. Kak domuni. Oh, jermuni. Lajeng kula nggih badhe nyuwun pirsa. Apa? Habis manis sepahnya dibuang menika menapa ya? Pabrik gula. Wonten malih Iya. nasi menjadi bubur. Jemek Gatotkaca. Njur mung jemek. Kula iya kepareng nyun preso. Iya. Jauh di mata dekat di hati. Menapa ya? Kuwi wudel. Di mata dekat di hati. Sedia payung sebelum hujan. Bakul mantrol. Udang di balik batu, Yang. Iki sing rada angel. Udang di balik batu mesti udang delik. Tegese ya mung kaya ngono kuwi. Lho iya, kayangan pabrik basa. Kowe kudu tekon apa-apa wae timbang padha kerengan. Oh, Penak. kabeh wae ilmu kok ya kena takon. Kena rombongan takon. Basa-basa ki iso kabeh. Dadi bahasa Inggris ya iso. Iso. Bahasa Inggris ya iso. Tionghoa ya iso. Oh, Tionghoa. Pokoke nrada apa-apa iso ya, Diajeng. Ije. Kowe meneng wae malah ngeces. Panjenengan mika kaya nek presani. Sak ora-orane dewa. Dewa Nek ngerti dewa apa ki wae. ngerti. Bisa jagat tak kuasani. Dadi nek ciyak ki mangan. Nek wadahe jangan menapa, Yang? Wadah jangan ki jaman biyen durung ana plastik karo bling mulut jeneng kecu. Oh, cuwo. Mangan nganggo wadah jangan. Ciak mbocu. Nek wadah sambel, Cuek. mangan nganggo wadah sambel tiba. Ciak mbocu cuek cuil. Pinter tenan lho. Dewa iki pecah. Mergi dewa menika. Dewa mesti ngerti apa-apa. Wonten malih, Yang. Wonten unen-unen ancoa menika. Ancoa ki kepiye? Ancoa om kepiye? Om ancoa. Ancoa kepiye? Tidak berpakaian. Wuduh. Pinter tenan lho. Soale dewa iki sawarane sok nginjen. Dadi njur ngerti. Iya to? Tidak berpakaian wudoa. Wuduh. Basa apa-apa iso dewa kuwi. Caca no caku cau Ya. kuco san la se ca sing kuco kon pui. Kuwi apa kuwi? Ora ono artine. Tegese. Tegese apa, Yang? Menapa ya? Hah? Tegesipun menapa ya? Caca no caku cau caca ono bocah tuku cau. Kucau san la se ca tuku cau sepisan gelase pecah. Sing kucau kon pui. Angel iki. Sing tuku cau kon empui. Kuwi basa Tionghoa. Tionghoa. Liyane ya iso. Wis basa apa wae? Apa tekono? Mesti iso. Basa liyane apa? Arab. Arab. Aku saka Padang Pasir. Lho. Mulane ngeres banget. Mulakno kelumut ya bener. Arab. Arape upamane nalika eyang menika badhe dados manten kalian menika. Iya. Inggih menika berpacaran rumiyin. Heeh. Aku cinta padamu basane Arab. Ana uhi buki. Pinter tenan. Nek kono ana uhi buka wong lanang, buki wong wedok. Dibuka itu wong lanang. Mau dibuka wong lanang dikebuki wong wedok. Iki rada ning ilmiah banget iki. Ana uhi buki. Uhi buki. Saya cinta padamu. Heeh. Nek saya benci padamu. Angelun. Angelun ki apa? Ora iso aku angelun.
Oh, ora iso. Ayo angel ki ya ora iso, angelun ngono wae. Sampeyan ngaten yang. Iya. Basa Arabipun kursi menika Kursiun iki asli. Meja. Mejaun, mi kecil. suun, Sekolahan. madrasatun, Nek garisan mistaratun, Lapangan besar. alun-alun. Terima kasih. Matur nuwun. Kuwi Jawa terus. Iya, men. Arab ning campuran. Campuran. Pinter tenan. Arab iso, Inggris iso. Oh, Inggris aku wis nggawa kunci katut kanca. kamus ya. Kunci Inggris. Sampai pun bengkel. kamus. Ngiras pantes dadi bengkel. Ora, ulun ora ngiras pantes. Ayo kita medun aja nang dhuwur le omong-omongan iki. Nggih monggo. Akeh iki nrada singunen. Ayo Bahasa Inggrisipun dinding. medun sikik. Oh, medun dhisik. Ayo dateng telusur medun ya. Wes. Monggo, Ayo monggo. aku nunut nunggang garudamu. Medun, Ya. medun. Ayo. Nunut nunggang Boten menika garudamu. sampun sak jodoh. Iya. Panjenengan sampun sak jodoh, kula numpak Garuda kula mriki numpak Garuda. Ah, iya, Panjenengan numpak. monggo. Garudanipun. Aku nunggang sawa. Lho semonggo. Kowe nunggang garuda iki nunggang garuda, aku nunggang sawa. Ayam putri. Ora we. Lho lah penyanyi ora sesarengan kan. Iya, ayo diajeng. Nggih monggo Ayo. sampeyan sayang. Wilmu kok medun wilmu. Ayo medun.
kang pasulan rupa maneka bintang kulyo kusmayana semawur Kakang Stijo, Ono apa Dimas Gatotkaca? iki wis tekan ngisor kepiye karepmu? Wis tekan ngisor. Gatotkaca Seteja, le medun sadirana jemek nggonku. Rondo ndene, Kowe ya lucu ngesuk-esuk. Eyang kena blethokan kalau. Diajeng, Kados pundi Kamas Nada? kewan apa iku? Ingkang pundi to? Ngaremet. Oh, menika tengono nggih. Tengu kok ketok. Prabang. Waduh, iki apa Seteja deloken? kok ya awas-awasi lho. Awas-awas nrot. Iki Sorry ya. Ngerada kok ndingklok. Ayo, Oh, menika kintel menika. panganen Gatotkaca. Dimas Gatotkaca. Opo Kakang Stijo? Peperangane antarane kowe karo aku, kowe wis trima apa ora? Pumpung iki durung padha lungane. Ya wis aku trima Kakang Stijo. Kowe piye? Nek pancen kowe trima, aku ya trima. Senajan aku ora entuk kikis Tunggarana ya ora apa-apa, sok tuku. Jeneng kita wis wawuh dhewe ya. Inggih, Yang. Ya, Inggih. aku arep bali karo bojoku neng kayangan. Kowe melu wae. Menapa mboten ganggu Yang mangke? Rahain jenen aku. Munjuk atur wonten ngersanipun Bunrot. Oh, bunrot. Bunrot to? Oh, lah kok ditangke. Wangsulana nerat wit. Sampun kepareng Kamas Nada, kula mangsuli titah panjenengan. Entuk sedelet wae. Mien menika nalika kula dereng pinanggih kalian Eyang Rada menika mboten ngaten menika kok padharanipun samenika kok ragi ngendil. Keluargen. Apa kes mbiyen ya kaya ngene iki. Yen rumiyin jamunipun kadal bangun samenika. Sedelet tengkas bojoku tiru-tiru. Iya, kae wilmu kok. Kowe nderek Oh iya kepareng derek ya. Gatotkaca mulih ning Pringgondani. Wil toto. Nggih, Yang. Lho, ming nggih, Yang. Nderekake Seteja bali, ya. Seteja bali, aku bali ning kayangan. Ayo wilmuku manut karo aku. Iya, Ayo Wil toto. kula derekaken. Nggih, monggo derekaken. Ayo, Monggo Kamas bojoku. Nada kula dherekaken. Gejengan jarikku ya. Inggih, sampun. Teka mangkono tinggaling cinarita Raden Seteja Bumanrakasura Wildata wangsul wonten griyanipun Gatotkaca Wilmuka wangsul wonten Pringgondani Narada kalan simaipun wangsul wonten kayangan ndadosaken gara-gara Sangsaya dalu ararasa biar kang lintang kumedhap Titi sunyo tengah wengi lumrang gandaning puswita Sang Dwicara wombrang-angang ler swaraning madu bronto manungsung sarining kembang Nula Gareng, apa truk nek ngundangi mbok sing genep. lho dadak apa Petruk ngono Jenengku ki Petro, jer kowe mau piye? Nala Gareng. apa Petruk ngono Lah piye ngono kuwi? Iya. Kowe mau sing dhisik piye? kowe ya kurang ling ngundang Piye?
Kang Naragareng wong tuaku. Ya ta? Kakang Nalagareng. Apa adikku Petruk? Nah, kuwi apik. Aku lagi seneng. Nah iya. Piye kahananing omahmu saiki? Do trocoh. Kuwi sing troco apane? Lho kendhenge kan do pecah e. Kowe jare takon kahanan ngomah. Piye Mbak Yu piye saiki? Oh, Mbak Yu saiki ya isih wedok. Ora jengki. Ora. Apa to nek wedok ki mesti terus apa ya njur dadi. Saiki iki ngono, Truk. Lho, kuwi ora seneng aku. Pembangunan kuwi wis maju. Dadi kowe nek takon keadaan omahku, kuwi saiki wis to. Bethek maune sing elek wis didandani supaya apik. Pembangunan kuwi ya wis paling apik jam 5 esuk. Kuwi pembangunan saka ngendi? Kok turu? Oh, dadi wis ora ngujiwani kabeh. Lah iya kalau Aku coba piye, Gong, nek kowe? Omahku wis ngalih. Biyen nang wetan Ngebuk. Saiki nang kulon Ngebuk, sesuk ngalih ngurung-ngurung. Oh, dadi nang tengah Ngebuk. Iya. Oh, wis ngerti omahku, Rung. Omahmu ngendi? Sing anyar iki. Pindah to kowe? Sing gaweke wis Sapa? ra ono. Lho, Angkarang omahe iki ngebuk Truk. Omahku sing anyar kowe iki manggon nang ngendi saiki? ning Jogja. Nang Ngayogja. Ngayogja. Kowe Bagong ning Ngayogja saiki. Mulakno kene ra ono ya. Tembuhane ya apik tenan. Aku nang Ngayogja. Coba upama saka kantor pos. Mulon terus. Ayo, kantor pos mulon. Kaya ana lapangan kidul dalan. Kaki dolan lapangan. Ayo kuwi sing nggo bal-balan. Karo lapangane. Itu lapangan ana omah gedhe gedhong madhuk ngalor. Ngono kuwi. Kuwi ngidul sithik. Ngidul sithik ana omah joglo, ngarepe ana pitik kambil gading, Gong. Lah ya kuwi, kono kuwi menggok ngulon. Carane omahe kono ya, Truk. Menggok ngulon. Iya. Dalan cilik ta. Kuwi ana omah Minangkabau. Lah kuwi pancen model anyar kuwi dheke wong Sumatera. Putrane omahe Bagong Minangkabau. Terus ana dalan cilik. Ana dalan cilik medhen dronjong. Kae terus ana kretek ya, Gong. Ayo nang isor kono. Ayo ming terakhir kok. Agek dandani saiki Insinyur Subagong. Wis dadi insinyur. Bagong saiki IR, titele IR. IR ki Idra kok. Oh, IR ki Padha karo kowe to, DR ta kowe iki. IR ki apa? Dodol rumbengan. Wah, iya. Wis, iki ndro tekon ngopo? Ah timbangane kowe. Ayo, amal-amalan. Alam-alaman. Tegese membo-membo. Heeh. Bagong, saiki awake mbasan ucul klambi ngono jan ketok PNN ya. PNN apa? Panune. Lho. Wong kowe iki aja ngono tetembungan iki tok singkat to. PNN ki panunen. Nah. Ning rak ming STT. Lho, STT ki apa? Sethithik. STT ning GT ngono kok. Gitu apa? Gatel. Oh iya. Lho, ora ono trone pancen GT dikakak. Dikakak apa? Dikukur. Aniat MJ Apa? melinyeh. MJ kok mlinyeh. Iya, MJ ki blin. Dadi omongane nek anggo singkatan yo angel. Lah ya ora apa-apa saiki dalam-alaman. Malaman piye? Aku dadi apa apike? Ketimperamu. Kepinteramu. Apa? Lambe ki nek kandel ndabul. Apa kepinteramu? Apa kepinterane Kang Petruk Kang Gareng? Ayo. Oh, Ayo. karepe iki tukar kawruh. Ikoni. Sepiro kepinteramu lan Iya. sepiro pinteraku. Cepet-cepetan berpikir. Iya. Ngono. Truk, Kang. Yo piye, Gong? Roti 10 dijupuk 8 isen piro Kang Gareng karo Kang Petruk? Iki loro. Loro. Buka cilik wae iso. Salah. Salah piye? Isih 10. Oh, Bagong ki edan po? Wong ming dijupuk ora dipangan. Dadi mung dijupuk ning ora dipangan. Iya, genti, Gong. Iya. Kowe wis tau weruh plem urung? Rung. Lho, ana bubar. Wes. Plem 10 dipangan wong 10 ije piro? Entek. Oh, Entek iya, ya Kang goblok. Gareng. Lah isih wae. Apa? Isih wae. Apa? Peloke. Peloke dijenang. Kulite? Kulite lemangan darah donceki. Oh, iman karo kere pokoke. Wis tau weruh kewan urung? Kewan apa? Kewan apa sing gedhe dhewe, Gong? Ayo. Ora ana kabeh kewan gedhe dhewe. Ayo. Ono Ono kandhani ya. wae. Apa? Kewan sing gedhe-gedhe iki gajah tak kandhani. Ora. Apa? Biasa luwe gedhe. Apa? Gajah meteng. Loh, Wah, Bagong ki min semono isih kalah pinter karo aku. Apa? Wis gedene ana. Apa? Gajah meteng tur dikompo. Ayo.
Oh, kuwi wae ana sing gedhe nek. Apa? Gajah meteng dikompo beri-beri. Gede banget tak kandhane. Isih ana meneh. Apa? Gajah meteng dikumpa beri-beri, Heeh. tintup tawon. Isih ana sing kalah gedhe, Gong. Gajah meteng beri-beri dikompo dintup tawon jeblok. Ana entek. Kowe wis tau weruh Apa? kucing sikile 5? Wah, kowe iki aja werna-werna ta. Kucing ki mesti sikile 4. Ana Apa kuwi? kucing gondol cakar. Ya, ana mung kaya ngono kuwi akeh. Apa? Nang kono nang ngarepan. Apa? Kucing sikile 7. Ora ono. Lho, Wong gondol cakar 3. Ora ana, Truk. ana. Apa? Kucing gondol cakar terus to gondol. Lho, sing loro cakarmu? Oh, karo cakarmu. Oh iya, weh. Wah, nek ming kuwi gampang ana kucing kok sikile 400. Iki kucing apa? Kucing rombongan. Apa kucing kowe arep piknik ra ya ora ana. Kucing sikile 3. Apa? Ayo, 4. 3. Ngopo? Kucing menggok. Sing siji. Sijine ngoplang. Oh, digantungke, heeh, ora ketok. Wis tau weruh wong nyeblung sumur? Wis, Apane ndike? sikile sih. Wis ora iso. Kleru, Gong. Piye? Ndekno ngakune pinter. Piye? Apa sikile ndike sikile di petel yo cemplunge ndike plung. Yuk. Yo awake keri nututi. Blung ngono. Cangkriman karo wong edan Kang Petruk. Sing bener ki ngene. Piye? Nek njupuk apa? Njupuk timba, Nyemplung nyemplung sumur. sumur. Kuwi mesti bareng. Entah. Wah, loro kabeh. wah, tenan ya. Sikil karo ndas bareng, wah bareng. Belum, ngono. Oh iso apa, Reng? Apa? Lho iso wae kok sing nyangkring aku. Apa? Ya Piye? Ngono kae wong nyeblung sumur ki yo an. Lho, ngono kae piye? Ha wis kok ngono kae aku sok weruh. Kuwi ngono kae piye? Lho biasa ngono Oh, kae. dadi kowe ya ming weruh kaya ngono kae ta. Kowe wis tau weruh sapi sikile pira? 4. Pira Kang Petruk? Papat. Salah. Piye? 8. Oh, iki angel iki. Ngarep Bayangane apa? Ngarep pira? Ngarep ya loro ya terus. Mburi. Loro. Kiwa. Loro. Tengen Loro neh. 8. Oh, iki pelajaran matematika, iki ngerti aku. ya. Iki nganu cara aljabar. Iya. Iya wae. Cuma apa kebo? Oh, sapi. Sapi toh? Iya. Sapi marep ngalor. Heeh. Buntute nanti. Nanggone akeh iki. Buntut apa? Buntut apa? Ora nangkene pas Buntute sapi mau. Sapi madhep Marep ngalor, ngalor, buntute buntute nang kidul, Kang Petruk. Buntute nang kidul. Nanti. Dadi nek sapi arep ngulon dadak ngampiri buntut dono nang kidul. Pokoke njupuk buntute dikek wiran cacake. Lho, sapi madhep. Kosek-kosek rung drong aku. Sapi marep ngalor buntute nanti. Lah nang kidul ta? Sapi arep ngulon ya ngampiri buntut nang kidul kono piye? Lah buntute nanti. Ayo nang ngene adate kok sebelum. Ya, Biasane. kowe wis tau weruh. Apa? Saiki ilmiah. Angel. Ilmiah. Maju tenan. Maju Bagong iki maju banget. Nganti sauntune. Ilmiah. Piye? Wis tau weruh kutha ra ana omahe. Ya ora ono, mesti kutho ki mesti Ono. omahe. Ana Apa? Tegal. Ya. Wes iki dadi iki ilmu bumi, Reng. Ilmiah banget, pinter. Coba. Ya, ora ono omahe. Ayo, wis kutho ana neh. Kutho kok enak dipangan lho. Ngendi? Pacitan. Iya. Enak ta? Apa nek kowe? Reng? Ana kutha sing tuwa dhewe. Apa? Mbah Rawa. Ana apa kutha Lik Rawa? Saya Mbah Rawa ya Mbah Rawa. Ayo ben Kutha sing nangis terus Apa? mbrebes. Lho, pinter tenan ya. pinter. Weh lah, kok dadi Bagong ilmu bumi wasis tenan. Oleh nang endi? Lho, kuwi ajar dadi Iya. perna-perna. Kutha sing jemek, Ngendi? Majenang. Iya. Jeneng tak jemek to? Jeneng. Kutha sing reget banget. Nah, ngendi? Jember. Lho. Oh iya. Kuwi reget tenan. Oh iya, Kutha sing ngebak-baki dalan. Apa? Malang. Kutha urung tekan kutane wis ketok. Ono Ngendi? Iran Barat. Ngendi? Biak. Biak. Oh iya. Lah kuwi urung tekan Ana kutha sing cilik. Ngendi? Alah, Pati. Oh iya pati mek nyenil. Ana kutha sing kena diklothok. Ngendi? Aceh. Kok rambutan kutha njur kok rambutan. Iki tekan ngendi? Ya kutha sing dikongkon ya ana, Gong. Ngendi? Pasuruan. Oh, Pasuruan. Iya. Kutha sing kecekel. Ngendi? Situ Bondo. Wah. Oh.
Kuwi kecekel. Kutha kesel Ngapa? balik papan. Mane kutane mengkurep kok, Truk. Ya, kutha sing cedhak banget. Ngendi? Nganyuk. Nganjuk. Lho tulisane piye, Gong? Oh, tulisane nganjuk to, Bang. Apik. Nganjuk. Kutha kraket. Apa? Tempel. Oh iya. Kutha lara weteng. Ngendi? Blabak. Kutha ngapalke ya ana. Ngendi? Maos. Heeh. Kok iki apa? Bulu yang bisa menulis. Wis Bagong bisa deklamasi Bagong. Kok lambene ketok gedap. Bulu apa? Bulurah. Oh ya bulu sing iso nulis. Oh bulurah ya bener. Bulu sing nesu-nesu. Apa? Ono. Bulu drek. Apa? Bulu drek. Wah. Nesu to gawene nesu bulu drek iki. Bulu mbadus. Apa? Bulu mbang. Bulu to go turu. Apa? Buluwen. Heeh. Pamane Bagong nek turu buluan. Entek. Lho. Ayo entek wulune yo. Oh, ganti udu wulu. Apa sakaremu? Pisang. Lho. Pisang yang bertobat. Apa? Kapok. Ora iya iki terpat. Pisang yang menakutkan. Endi? Gendruwo. Pisang laki-laki. Apa? Mas. Oh, gedang emas. Pisang mas. Ono gedang mbak ora ono ya. Ora ono. Gedang banyaki. Apa? Gedang kerangan. Konjur gedang. Gedang letek. Apa? Gedangkal. Kuwi ora gedangkal, dangkal ngono wae konjur. Wit sing kena tumbi. Apa? Wedang. Wit sing iso ngepit. Wedok. Wit. Kono. Etan. Tadi nyenil wetan. Apa? Ayo ora ming kuwi. Tukar kawruh. Iya, Wis cukup. Ayo. Sing penting awak dhewe seneng-seneng. Gong, Piye? saiki tetembangan wae. Apa, Kang Gareng? Piye reng nek kowe? Oh, aku. Kowe tembang ya iso. Lho piye apa tembang apa? Upamane dandang gula. Nah, nek dandang kula aku urung iso. Lho, kowe Upamane Asmarandono. Lah nek Asmara dandang kula nek aku pancen urung iso tenan Iya. lakoni aku. Asmarandono upamane. Asmarandono kuwi urung hafal. pocong. Ah, nek bocong iki lagune cendrak lali. Apalane Bagong ki pangkur biasane. Pangkur kuwi kan biyen aku jan tenan wis ora tau. Ora tau apa rung iso. Rungono gak nembang. Iya. Aja wedi. Ora. Lho. Singa sing nemoni Ira. Benti kletak. piye kuwi? Tegese singa sing nemoni iki sapa wae sing nemoni aja wedi dihormati kanthi apik. Oh, wis dong to reng saiki. Sapa gelem ngukur meja Apa mejane gatel? lho tegese dawane meja iki sepira? Oh, ambane pira, dawane pira? Watu empuk pijetane. Ora ngandel. Piye ta? Watu empuk pijetane iki piye? Watu ki mesti atos kok jebul. Banget, Truk. Piye? Watu ki atos nek rak pijetane empuk. Nah, Goblok mung watu pijetan. atos pijetane nek watu ki atos pijetan woh kae rak empuk. Oh, pijetan sing enak dipangan kuwi to. Ana menir sabruk. Njur berase sepiro. Berase padha kowe. Menir kok seberuk kuwi agak menir diwadahi mbero wae wis ngono. iki ming tembangan kok jamu pahit yen tetes legi. Oh, saya ngerti aku. Nek jamune pahit, Nek nek tetes tetes kuwi legi. Ya tetes pabrik kuwi ta. Ana banyu bisa sekolah. Gurune sapa? Ayo banyu ki njur sing arep mulang sapa? Bisa sekolah dadi saiki tukang ngangsu ora iso sekolah to suwe-suwe. Oh, kebak dadi Nah, diwadahi kolah. Diwadahi kolah. Iso oh iya sekolah. Mula saka kuwi kayu. Saka kuwi kayu. Saka kuwi kayu endi? Lah ya saka kuwi kayu apa ana saka? Saka. Oh, cagak. Oh, Pak Bagong pinter ra ono jin saka plastik. Paribasane pantun. Nek widang Ndang aku pari iki pantun. Nah, pari iki basane pantun.
wong mati dilumpati kucing urip. Ora ketemu warna. Anggonane urip kabeh. Ora ono. Nek kucing mati ya ora iso nglumpati. Dadi sing lumpat iki kucinge ta. Wong mati dilumpati kucing urip. Oh, kucing urip. Wah, sing lumpat iki kucinge. Ana bayi rada gedhe bisa ngantem sepur pecah. Bayi apa? Hah? Bayi apa? Lha bayi iso ngantem sepur pecah. Oh ya ora. Bayi iso ngantem sepur pecah. Karo sepure duwe gedhe sepure. Sepur pecah mek dantem bayi aja sepur Dadi wis pecah diantem to. Lah iya. Oh, tembang ki mbok sing apik. Lah ya men. Gajah midak endhog pecah apa ora? Pecah. Hah? Pecah. Ora. Ayo pecah to grong kuwi ra. Ya ora apa ana gajah midak endhog juk gajahe ambyar. Ora kok njur jeblok ki ora. Aku mau tekan gajah midak endhog pecah ora. Dadi gajah midak endhog juk gajahe biak ngono kok. Wis ora ono. Kowe pitik karo endhog dhisik endi? Dhisik pitike. Ora iso pitik saka endhog. Aning ndok saka apa? Endhog ya saka pitik. Lho mula dhisik pitike. Rak Dhisik sapa? bareng. Njur bareng. Wis kondok pokan Iki pokoke. kowe mau iki mengin mulang upamane kowe mau dadi guru iki sing apik-apik kowe iki guru wis. Aku guru padane. Terus saiki kemajuan goro-goro nganggo kemajuan ora Iya, apa-apa. ora apa-apa. Kowe Aku guru, kowe Bagong karo Gareng murid. Murid sing rada nakal. Iso ora apa-apa. Brakot kok. Wis ya. Gurune wedok apa jengki? Wedok. Ala, gurune wedok, padane kowe ya iso bu guru. Ya, monggo, Bu. Ah, lho. Ibu, Sapa iki? Bu. Ngopo? Ibu, Wis ngerti aku ki ibu guru. Ibu. Piye? Jenengmu sapa? Amir, Bu. Oh, jenenge Amir. Kowe sapa? Kula, Bu. Kula ambyah, Bu. Iki Amir Ambyah to, calon iki. Taman kanak-kanak Medayin. Amir karo Ambyah. Bu Guru. Namine Aku apa Marmoyo rak yo ora ono. Bu Guru. Aku bu guru. Bu Guru ayu. Ora kena apa kanak-kanakku karo gurune nginceng. Taman kanak-kanak dereng ngerti aturan dikandani, Bu. Oh, ya. Ibu. Piye? Bu. Ngopo? Bu, ngopo? Mek ngetes kuping sampean kok. Ya. Bu. Mungsuh murid dugal ora Ibu. apa-apa. Iki ngopo meneh? Ibu. Piye? Aku arep takon karo kowe kabeh. Iya. Takon karo kowe kabeh. Oh, Kuwi malah bab pelajaran. pelajaran. Ibu. Aku bu guru. Iya. Amir. Iya, murid baru, Bu. Oh, kowe murid baru. Iya. Baru apa? Baru klinting. Lho kok baru Iki kinting. goblok terus murid baru ki murid anyar kok njur baru apa baru klinting. Nggih, Bu. Tak takoni, ya. Iya. Tangi turu terus Mancing, Bu. Mandi. Goblok. Hah? Kowe iki goblok, Mir. Mandi. tangi turu terus Mandi. Nah, lho, ambyah sing bener ora. Ata, sakwise mandi untune kudu Digodhog, Bu. Salah, Bu. nek mempur kok kowe digodhog digo. Gosok, Bu. Nah, sing bener digosok. Gosok, Bu. Digosok nganggo o. Oli, Bu. Oh, kowe ya goblok ngono kok. Odol. Goblok. Kuwi nganggo odol. Biarpu Putra, Bu. ben putih. Putih nih, Bu. Nah, ben putih. Lan kowe kabeh aja lali ya. Nggih, Bu. Nek mlebu sekolah aja lali kudu nggawa Bu Guru, Bu. Nggawa buku. Goblok. Apa? Nggawa buku. Lan aja lali nggawa pen. Pentil, Bu. Pensil. Pentil go ngompo kowe kok. Pensil. Karo Setopan. setip. Goblok, Mir, kowe. Dinggo nyetip ben Getel. Loh, bersih. Wes. Goblok. Aku Amir arep menyanyi. Heeh. Ya, coba. Menyanyi. Coba menyanyi apa ngapa? Sing apik lho. Amir badhe nyanyi, Bu. Wes, ya.
Tangan Amir 2. Bener kuwi. Mata Amir 2. Bener, Nek. Bener. Telinga Amir 2. Bener kabeh kowe. Bener, Mir. Hidung Amir 2. Salah. Belum Salah. rampung, Bu. Piye? 2 lubangnya. Dadi bolongane loro. Iya. Ya. Siap. Heeh. Saya mau nyanyi ya, Bu. Ya, coba piye? Sekian. Loh, Kowe ta Mir kowe iki nyanyi kok mejen. nyanyi kok dibatin. Batin. Heeh. Coba piye? Lho, Lho, lagune Kang. apa? Petruk Kang Bagong, Heeh. Kang Gareng, Kakang kabeh. Ayo Piye? diterusake sowan nang ngene Bendoro. Wes. Raden Janaka. Kersane Bendoro Janaka. Iki rak dinteni awake dhewe. Oh, iya, Ayo, wis, ayo.